esuk sampai sore. Kedodo. Weh. Anak-anak teko. Angkat kudu yul mawon. Aduh, gawe kudu yul mau. Baca. Ki apa ya? Cik madang. Ngerti kok ngene macul diomong cik madang. Wes ngerti macul tekoki cik ngopo. Kasak iki. Peh keselera rame-rame iki jelas. Macul dinutuh ora enek asile iki jelas. Wih, bocah yang mana ndi? Lha kok ora enek beneke tak golekan sih lah. Weh, lah iki bocah iki. Ngopo le? Sian le? Oleh ada. Hah? Tahu Alina orangnya. Hah?